Lho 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 iki kancamu sekolah. Piye kabar piye yo? Wah, apa yo? Ya awas si seger. Seger waras ya yo. Ya Allah. Iki dhek kok kancaku sekolah lho. Iku letengmu. Iya iki. Ngaku ning jero iki ning jaba. Nggih. Nggih. Pon sekecake Pak. Waras nggih, Pak. Sehat nggih. Nggih kados sekolah nggih seger duh. Sing di njok diparani. Sing di wani tenan ta rae. Di mau Kak Ijan di mau. Ayo mumpung ana bego lho wani pora. Mas sapa? Ya jenenge Ipul lek aku lah. Ipul iku bengi iki wis masak. Iku masem. Ya Allah Pul, kok gede-gede em. Piye, ayo nyanyi Pul, ayo. Bintang gede. Ayo, koreoni ngono lho. Wis dibojo perang. Urang. Loh, ame padha aku bojo tak disiki cah. Ayo Mas Ipul nyanyi. Ayo Pul, ayo Pul. Iki dek kok nek sekolah pinter lah Mas. Pinter. Pinter ngapusi. Tapi ya pinter tenan kono saiki dadi guru kok. Sapa iki jenenge? Alah biasane ngisin-ngisini ngono kok. Alah. Alek apane? Alek bakal liwak iku. Iki alek bakal liwak hias jebule. Ayo, sapa dek jenenge dek? Sabit, Sabitul ta Sabit? Bulan Sabit. Ayo. Sapa jenenge sapa? Mamet. Yo, hello Mamet. What's up, bro? Ah, alah. Ya Allah, ya. Wis usah gak apa-apa ngadeg ben koyo angka 10 ngono lho. Oke? Okay? Ah, ini ya barik. Sik tak buke. Yo, muga-muga anakku barek karo iki. Amin. Supaya bapake. Alah gue orang ala tak pek wis dibojo rumah sama ndak. Umpama aku rong gek karo kowe lah. Ayo Mas, dinding kaca. Wis karo bego lah ora apa-apa ya. Apa neriman aku. Ya neriman lah tenan cah iki jebule. Wis kok tak latih, wis siap-siap iki wis siap. Sampai jumpa.
mumpung ora eling lho, ayo nek eling kan mesti ora gelem karo aku.